في كتاب الله الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، Ibu bapak kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, sidang jamaah salat isya kalajengaken salat tarawih ingkang kinurmatan. Alhamdulillah, puji syukur dumateng masdalam Allah Subhanahu wa taala wonten kalodangan wekdal sakmenika lan sami tasih saged makempal wonten griya saking griya-griyanipun Allah Subhanahu wa taala kang dipinten-pinten kanikmatan nikmat arupi fasilitas pangesangan kados jeneng kesehatan, nikmat kesehatan, nikmat kelonggaran wekdal, nikmat keluarga, nikmat harta benda, tempat tinggal lan saktoipun langkung-langkung nikmat ingkang boten saged dipun sandingaken, boten saged dipun bandingaken kalih nikmat-nikmat ingkang sampun kasebut kula wau. Inggih menika nikmat iman. Nikmat pitedah kuwi saged ngrasuk agami Islam ngrungkepi wonten agami sak menika. Lajeng selawat salam salam kita sampun jojo madang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para sahabatipun, dumateng para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, sepatu yang tiyan enggang deret setia tuhu sunnah-sunnahipun ngantos dumugi samangge dinten yaumil akhir. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, wonten surat Ar-Ra'd ayatipun 11 Allah Subhanahu wa taala paringan ngendikan, innallaha la yughayyiru ma fi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengubah keadaan suatu kaum hatta sampai mereka mau mengubah keadaan mereka sendiri. Terus Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, mbok menawi nyuwun pangapunten ngantos dinten sak menika tasih wonten tiyang remaja-remaji khususipun ingkang dereng ketemu jodohipun, utawi ingkang ngantos dinten sak menika dereng saged dipun paringi momongan, utawi ngantos dinten sak menika rezeki namung serat-serat ngantos mawon, utawi dipun paringi sedanten ujian musibah ingkang bertubi-tubi. Nah, monggo Allah Subhanahu wa taala paring kabar gembira wonten ing sak menika bilih Allah tidak akan merubah keadaan suatu kaum sampai mereka mau mengubah keadaan mereka sendiri. Dados setunggalipun perkawis ingkang dados saged mengubah keadaan kula sami nggih menika doa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten wekdal sak menika kula sami tasih kepanggih kalih sedasa akhir bulan Ramadan. Nah, sak menika monggo dipun ginakaken sedasa akhir ingkang sisa sak menika kagem donga dumateng Allah Subhanahu wa taala nyuwun sedanten hajat kesaenan wonten donya kula sami ngantos-ngantos sak manggih dumugi kampung akhirat. Sedanten hajat kebetahan kula sami nyuwun namun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ing ngatasipun wonten wekdal sedasa akhir Ramadan sak menika. Amargi punapa Allah Subhanahu wa taala paringan ngendikan tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Di malam itu banyak para malaikat dan malaikat Ruhul Kudus, malaikat Jibril alaihi salam, malaikat yang menjadi pemimpinnya para malaikat turun ke bumi dengan izin Rabb-nya untuk mengurusi segala urusan. Salamun hiya, salam wonten daru sak menika para malaikat paring salam wonten sekarang ngantos tafsir Imam As-Sa'di rahimahullah bilih wonten daru sak menika kathah kesaenan-kesaenan
para malaikat ndongaaken donga teng tiang-tiang ingkang tiang iman sak menika menghidupkan daru sak menika. Daru sak menika khairum min alfi sahrin. Daru sak menika langkung becik, langkung prayogi, langkung sae tinimbang sewu bulan. Bapak Ibu rahimani wa rahmatullah, nyuwun pangapunten. Niki menawi Pak Panggah disodori enten kunci cacahe sedoso. Kunci cacahe sedoso. Setunggalipun kunci sak menika niku wonten kunci gudang ingkang isinipun mas-masan, perhiasan, mutiara, perak lan harta benda ingkang kathah. Sanesipun nggih kunci gudang biasa. Pelangan gudang ya ten obrokan dandanan mobil yang buatan payu rosongan. Sampun dipun mendek Pak Panggah mendek sunggal mawon kunci. Nopo kale, nopo kabe di mendek kebon. Sedoyo. Apa kabe pun? Sedoyo. Sedoyo, oke. Di mendek sedoyo, oke. Pak Guru si Ji main-main, oke. Si Ji dicoba ceklek, tok gudang. Rosokan ramah yo nggih. Mending dipendhet sedasanipun. Sedangkan dipun pendhet. Lah menawi sampun dipun pendhet, mesti purun boten purun enten setunggal kunci ingkang isine nggih kala wau. Mas-masan perhiasan mutiara ingkang reginipun nggih awis sanget. Nah, niki contoh permisalan menawi sami saged ginakaken sedasa akhir wonten bulan Ramadan sakmenika. Contoh nomor kali, Pak Panggil mulai ini. Waduh, nyambut damel, ya. Coro-coro ini tentang pabrik, teman-teman. Gading rakyat pabrik, contoh mawon, ya. Pak Panggil kerja tentang pabrik. Gaji sesasi MR, 2 juta, kan, ya. 2 juta. Nah, gandeng manajernya Amian, Pak Panggil kerja 10 dino baik. Napa bos? Yes, entuk orderan apik 10 di dino. Gajine piro bos? 2 juta to nggih, 2 juta. Kira-kira Pak Panggah guru kerja 10 dino karo sing sesasi padha gajine. Pilih sing pundi, Pak Panggah? 10 dino, ya jelas nggih. Niki ra trimo gajine 2 juta. Gajine sesasi. Nah, apikane juragane Pak Panggah gajine dilipetke 1000 sasi. Mangitung piyambak nggih. Kerja 10 dino, gajine 1000 sasi. Pinten Pak Panggah? Makih apa nggih? 2M nggih. Mas apa nggih? 2M. Ora kemecer Pak Panggah. Wes. Purun Pak Panggah? Alhamdulillah. Minimal entuk niat nggih karep. Ora karep lho kowe. Mohone ora. Badhe ora badhe nggih. Niku permisalan nggih, permisalan. Ini kok enak juga gaji ngapain kok yang menemukan. Bukan enten ya, bukan enten. Allah subhanahu wa ta'ala buatan bulan Ramadan saat menikah sampun pari kesempatan di rumah sami. Buatan sedoso akhir Ramadan saat menikah. Namun sedoso akhir bulan Ramadan buatan tiga doso full akhiripun. Nah, sehingga Bapak Ibu rahimahullah Rasulullah selesai bukti paling pengantikan innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amalan itu tergantung daripada penutupnya. Dan monggo Ramadan wonten taun sak menika kita tutup Ramadan sak menika kanthi kesenengan-kesenengan, optimis, semangat dipun kencengi anggen ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saya kula sami medal saking madrasah Ramadan sak menika pikantuk predikat pikantuk umroh, pikantuk napa? Gelar, titel nggih. Ora trimo sarjana, sarjono nggih. Master, magister, doktoral asal dhewepun. Ananging gelar sak menika khusus saya kersanipun Allah Subhanahu wa taala nggih menika muttaqin, tiang-tiang ingkang ajrih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lulus kanti nilai terbaik the best ya. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring istiqomah sami agen saged
rampung ki lah nggih. Kare pirang dina to, Pak? 3 nggih kirang langkung nggih. 3 ngantos sekawan dinten kalih mugi dipun paringi semangat istiqomah anggen saged ngejar garis finish nggih. Kula sami niku pun mlebet finish. Tiyang ingkang mlebet garis finish nggih. Semifinal, final niku kinten-kinten saringan apa guru pemain sak-sake. Nah, saringan nggih. Pemain ingkang wonten finalis semifinal niku pun saringan. Lah mugi-mugi kula sami wonten darusan menika termasuk pemain-pemain ingkang kesaring kula tau. Dembeng jek sekolah awal kan ya kesaring rontok Pak nggih. Alhamdulillah ngantos dumugi wonten darusan menika kula sami tetep eksis. Tetep dipun paring istiqomah. Semangat anggen nindakaken dawuhipun Allah wonten perkawis ibadah bulan Ramadan sak menika. Maka tadi Bapak Ibu rahimani wa sallam sekedhik tadi kawula pepileh kata kelentang kelentipun kirang suka setonipun mohon pangapunten monggo majelis wonten terus menika kita tetep rumiyin kanthi doa kaparatul majelis subhanallahi wa bihamdih asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.